kanggo nggayuh marang kautaman jati niku sing disebut ngudi marang kautaman. Apa bae Kakang? Ana patang perkara kang kudu disirik dening polah tindake menungsa. Apa wae? Ora kena gawe rugine marang wong liya. Ngono ya Kakang. Luwih-luwih sampean pinangka pangarsa perkara pangayo mangke wong sak negara sampean gawe pitunaning liyan ateges gawe tunaning wong sak negara. Iya Kakang tak estokke dawuhmu. Angka loro wong urip niku ora oleh gawe lara kalih gawe pati. Ngono nggih, merga waras niku kagungane Gusti. Ngoten lho. Sampeyan niku upama lho wong urip niku nggih, anggere wong niku digawe sugih ning upama sehat utawa waras iki wong kon golek dhewe ngoten iso. Pripun lek ngrasakne duwite, lek ngrasakne bandane pripun? Lek waras wong niku dadak golek. Mongko waras niku ora dadak golek, ora dadak budidaya ning rejeki menungso diwenangke budidaya. Mula wong urip rene waras niku kagungane Gusti, ora kenek gawe lelara, ora kenek gawe pati. Urip niku menungso ora iso gawe, apa meneh ora iso gawe urip kok gawe pati. Niku nyulayani kodrating jagat. Wis tokke dawuhmu Kakang. Ingkang sak banjure nggih wong urip niku pun sok kebranang mburu bondo donya nganti mengeran jim setan priprayangan tembunge akeh golek pesugihan niku larangane piwulang kula. Ndak kira ngamarta wis ora kurang babagan sandang pangan. Sugih kuwi ukurane beda-beda Kakang. Panuwuning para Pandhawa kuwi mung nyuwun kuat, slamet, seger lan waras. Kuat tan kenaning ringkih, slamet tan kenaning bilahi. Seger tan kenaning alum, waras tan kenaning sakit. Ah bener niku. Dene wong wis diparingi kuat, diparingi slamet, diparingi seger, diparingi waras nganti ora sugih niku sing goblok wonge ngoten. Nganti wong bingung sugih nganti mengiran jim setan niku dadi larangane piwulange Semar ngoten nggih. Mangeling-eling. Sak banjure rene sampeyan niku minangka dadi pernataning tiyang negari Ngamarta, punjering pernatan mongko sampeyan ling mengagem pernatan teng negari Ngamarta niku nganggo jejimat jenenge Jamus Kalimasada dasaring negara 5 bab sing kangge paugeran jenenge Kalimasada utawi sinebut Pancasila. Niku sampeyan mboten iso gawe rusak, mboten entuk gawe rusak. Mangeling-eling niku. Kaya wis rumeset jroning kalbu. Ingsun dadi paseksan Kakang Semar. Niku sing sak perangan isih ana teruse. Wah. Enggal babarno Semar. Ben aku ora tido-tido. Enggal babarno piye werdine mamrih jiwane para Pandhawa iki enggal sentosa rusa. Sentosa bakuh pikukuh ora bakal goyah, ora bakal guncang marang kahanan apa ae.
ideping paningal amung sumarah ngarsaning Gusti Dat ingkang murba lan misesa jagat saisine. Aku wis ngerteni dununging panembah merga piwulange Sanjang Ruci Bathara. Nanging tumrap pesrawungan aku isih dadi wong kaku lan cengiling. Pamrih bisane manggih kasampurnan tumrap uripku ning Madyawata. Aku perlu melu kok bangun jiwaku. Yen to ngaten mamrih santosaning diri pribadi jiwa sampean, siji sampean kudu percaya napa sing dadi piwulang niki. Aku percaya. Tenan? Percaya. Lah nggih. Angka loro sampean kudu jujur ora kena cidra. Mongko wong cidra niku ora beda kaya dene ngapusi awake dhewe. Pancen kaya mengkono Kakang Semar. Nomor 3 sak banjure sampean kudu apatrap utawa sifat suci tegese resik. Ngerti sing kula maksud? Ora babar blas. Suci sing kok karep iki piye? Ora ana menungso ning jagat raya iki sing suci. Kabeh kedunungan luput, kabeh kedunungan dosa. Ngaten. Mun kejeron riyen. Kula kei gambaran sing enteng mawon nggih. Raga niku perlu sehat mboten? Perlu. Yen raga ora waras menungsane ora iso tumindak. Lah nggih. Mongko raga sing waras niku jiwane nggih kudu waras. Lah nggih bener. Mongko nek raga mboten waras diobati utawa ditambani. Lah nggih. Ning lek jiwane sing ora waras ya kudu ditambani. Nggih ngoten. Padha raga niku nggih perlu tamba, jiwa niku nggih perlu tamba. Jiwa niku iso lara lho, den contone ana rumah sakit jiwa. Lho niku tenan omong kula. Yen ngono, lumrahe jiwane menungso niku penyakiten. Mulane ora sehat uripe. Dipakanono enak ora doyan mangan mergo jiwane niku lara penyakiten. Ya kaya ngono, buktine apa? Ngeten. Nek ora percaya mang tekoni warga sampean. Penyakite jiwa niku siji drengki, loro srei, jahil, metakil, dahwen, panasten, open sak pitunggalane. Kancane tanggapan meri. Gitu. Nyedakne sing elek-elek. Ngrasani, leh kae ngoten niku coba. Niku janji mboten diresiki. Tegese jiwane menungso ora iso suci. Nek jiwa niku tegese penyakiten kaya ngoten niku kapan sampean iso bangun jiwa? Cak ora-orane mboten iso 100% resik paling mboten ya disuda. Nen tengere aja nganti jiwa sampean niku keloro-loro mergo penyakiten sampean ora ngerti tambane. Mangriki kula tambani. Salipan no gitu. Sak banjure piye Kakang Semar? Ngeten. Nek nempun iso resik utawi suci, ngeten. Wong urip niku kudu nerima, tembunge narima, boten entuk ngongso-ngongso. Mergo nek diumbar kanepsa niku jagat niku arep diemperi karepe menungso. Mergo urip niku namung sak derma, tenane urip niku mboten kenek dirancang. Mang takon sing endang niku ora mikir biyen nek bojone salin-salin ngoten mboten mikir.
tibake ya ming saderma mboten iso selak. Mula wong urip kudu duwe lelandhesan nrimo ing pandum lelakon iki garising urip. Ning aja sok gawe lakon dhewe ngoten lho. Manut sing mriko. Iya Kakang ngestokke dawuh. Pun mangeling-eling. Napa sing dadi tembung kula niki? Pikoleng temben mburi sampean iso ngrasake. Nek sampean iso ngecake dawuh niku tegese mbangun jiwa bakal kasembadan gitu.